Bagaimana kabarnya hari ini anak-anak? Alhamdulillah, luar biasa. Allahu Akbar. Yes. Sadurunge pembelajaran dimulai, ayo ndonga rumiyin. Ndonga rampung. Ciri-cirine informasi kang becik yaiku: A. Aktual, tegese pawarta sing diandharake isi anyar. B. Faktual, tegese fakta kedadiane kang asli. C. Objektif, ora mihak siji. D. Unik lan narik sing nyemak pawarta. Jenis teks informasi kuwi ana 3. Sing nomor 1, nomor 2, nomor 3. Teks narasi tuladhane teks pawarta, pengalaman pribadi, lan profil tokoh. Teks deskripsi yaiku teks sing nggambarake barang utawi wong. Teks persuasi iku isine ngajak wong lan ngeyakinake. Pawarta iku biasanya membahas politik, ekonomi, sosial, lan budaya. Informasi iku ana 2. Sing nomor 1 yaiku media cetak. Contone majalah lan koran lan liyan-liyane. Sing nomor 2 yaiku media elektronik. Contone radio lan televisi. Tugase yen wis rampung, kirimen WA Bu Fitri. Semangat lan jaga kesehatane, matur nuwun.